saya dalu raras ambyora kang lintang kekumedam kawis toro sirat mojo temanten putri kusumaning ayu ika lestari widyaning rum ngaturaken sungkem pangabekti dumateng kang garwa kinasih paripurna kusumaning ayu ika lestari widyaning rum ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk dumateng kang garwa kinasih tumuli piraten kalih ngaturaken sembah bekti kunjuk dumateng ngarsanipun Rama Suparna dalasan Ibu Mira Duh Rama dalasan Ibu Yongger anakku wedok sing dak tresnani Widya wong ayu lan sliramu ngger anakku lanang Rizki inggih Rama ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk dumateng Paduka Rama ya kene sungkem pangabekti sliramu dak tampa ngger ora kliwat pangestune Rama dalasan Ibu Deningger ing dina iki rasane ana ing penggalihe Rama dalasan Ibu kadya kadodok Allah tumetes ana ing jangga nger sliramu jebul ing dina iki wijinatu krama wong ayu inggih Rama pangestu panjenengan ingkang kula suwun Rama namung kawula jadong duka ingkang salangkung kathah sekawilah ngantos wekdal punika kawula dereng andatosaken remen penggalih panjenengan Rama ora dadi boyo ngopo nger putra putriku sakloro ewondene sliramu tak sawang wis dewasa wis pantes yen jinatu krama inggih Rama dalasan Ibu pangestu panjenengan ingkang kula suwun Rama ya nger kono marak seba ana ing ngarsane Rama Sutama dalasan Ibu Sumirah inggih nyuwun tambahing pangestu Rama dalasan Ibu Duh Rama Sutama dalasan Ibu Sumirah kawula ngaturaken sembah bekti kunjuk dumateng Paduka Rama ya nggih anakku lanang sing dak tresnani Rizki lan sliramu wong ayu Widya rasa ning atine Rama dalasan ibumu rasa marem wong ayu tak kekodang yen sliramu wis jinatu krama anakku lanang Rizki wong ayu wong tuwa iso ndongakne sliramu sakloro anggonmu ngebyur ana samudraning gesang ayem tentrem ya si atut runtut yo ngger inggih Rama dalasan Ibu ngaturaken gunging panuwun menggah atur panjenengan mugi saged dados suciman kawula Rama dalasan Ibu sagunging para tamu kakung sumawan putra ingkang satuhu luring putri paripurna mirangaken kekalih
ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk dumateng ngarsanipun Rama dalasan ibu. Kalajengaken tumuli adicara wontenipun kacar kucur Gunakaya. Kacar kucur Gunakaya. Wong liya dadi sedulur. Salebetipun wontenipun Gendhoga Kencana wonten selangkung wowoan. Wonten woh jagung, woh pari lan sak pinunggalinipun kawastan kacang kawak, deli kawak, beras kawak, ugi wonten arta receh. Pratandha nyekti wiranten kalih ageng rejekinipun nyuwun dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Mugi wiranten kalih anggenipun kebya wonten ing badan bebanak agung tansah manggihi rejing ingkang lumintu. Saking arah kidul ler kilen wetan inggil saking adap. Tumplek-plek dados sajuga pirangan regi saking ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Tansah rejeki kala ndadosaken kaberkahanipun anggenipun gesang bebrayan wonten ing madyaning beban agung. Paripurna kacar kucur Gunakaya piranten kekalih sampun amasrahaken dumateng ngarsanipun Rama Parna dalasan Ibu Mirah. Sampun katampi kanthi bingkahipun manah kasimpen wonten ing pendaringan. Mugi kewol anggenipun gebya wonten ing madyaning bebaran agung tansah kacekapan dana ndriyah. Saged kacepakan ngilmunipun, saged kacekapan rejekinipun dados aburampenipun gesang bebrayan. Paripurna wontenipun Gunakaya sampun kapasrahaken Rama dalasan Ibu. Kalajengaken wonten ing Dahar Gembul Bunjana. Dahar Gembul Bunjana Andrawina. Wontenipun sekul punar. Anjebus sumunaring pinanten kekalih. Mugi kewala anggenipun gesang bebaran tansah atut runtut kadya Nabi Adam dalasan Siti Hawa. Tansah runtung reruntunengan kadya Nabi Muhammad dalasan Siti Khadijah. Mbak Widya, yen to sliramu ndulang kang garwa kinasih wong ayu sing gedhi. Pratandha rejekinipun kang garwa kinasih menika mangke sarwa ageng rejeki saking ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Paripurna kang garwa kusumaning Ayu Widya handulang kang garwa kinasih. Tan pantes dipun suwitani, tan pantes ingkang dados imam kejawipun bagus Muhammad Rizky Ramadhani. Pramila ing kalenggahan dinten menika panjenenganipun dados kanugrahanipun Gusti ingkang murbeng dumadi. Pratandha nyekti pinanten kekalih sampun jumbuh kekudanganipun tiyang sepahipun kekalih. Dinto kusumaning Ayu Widya Lestari, Cinatukrama pun bagus Muhammad Rizky. Wahyu saking ngarsanipun Gusti dados keluarga ingkang sakinah mawaddah tuwin warahmah. Paripurna dulangan tumuli adicara ngunjuk tirta wening, tirta banyu wening. Saweninge wonten salebetipun Gendhoga Kencana. Mugi kewala piranten kekalih tansah abyor ambyar penggalihipun. Mugi kewala saged dados asrep jenjem wonten ing manah. Dados keluarga ingkang ayem tentrem gemah ripah lo jinawi
Toto Titi tur mulya saking ngarsanipun Gusti ingkang akarya luka. Paripurna dahar gembul Andrawina tumuli adicara kunjuk dumateng jenipun dalasan Ibu Mirah. Saperlu hangapit piranten kekalih saperlu kapundhut gambar ipun. Rob sini geksa arani gongso loka nata. Jih, ngaturaken matur gunging panuwun ingkang winiji. Pinaka meratitisaken adicara wontenipun sungkeman kacar kucur Gunakaya. Dahar gembul Andrawina hangunjuk tirta wening paripurna. Kunjuk dumateng menjadipun Linda Salon. Ingkang wiji saking laladan Tapen ngaturaken matur gunging panuwun anggenipun hangayai gati tansah pinaringan rahayu widodonir ing sambikala. Nggih sakmenika adicara tumuli nggih foto keluarga. Nggih nawala kepareng saking pihak temanten kakung yen to kala wau sampun kaserat. Nggih, mugia seratan kala wau kaaturaken dumateng kala pinangka pengendali wara. Dene kala wau saking panjenenganipun ingkang menggugati, panjenenganipun Bapak Suparno Junet dalasan Ibu Mirah Junet. Kepareng kala wau sampun hangaturaken wontenipun seratan ingkang kasuwun menika mangke foto kalian mantenipun. Nggih, saking keluarga besar Mbah Parmin menika mangke kasuwun saking njarepun Bapak Suparno dalasan Ibu Mirah doyo-doyo setunggal woko setunggal hanyalah